Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi bi asrafi darin amin. Mubtilatus sholati utawi iki iku nerangake pira-pira perkara kang batalake salat. Wa makruhatu lan pira-pira perkara kang den makruhake ten jerone salat. Mubtilatus sholati utawi iki bab nerangake sing batalake salat. Utawi iki iku perkara kang batalake salat. Tabtulu batal apa salat salat bil hadasi sebab hadas. Krana hadas, sering ngentut dan sebagainya. Wa bi wuqu'i najasati lan sebab ketiban najis. Illam tulqa lamun ora den guwak apa najis halan ing dalem sak nalika. Kejatuhan najis tur ora ndang diguwak. Wa bingkisyafil aurati lan sebab kebukae aurat. Illam tustar lamun ora den tutupi apa aurat halan ing dalem sak nalika. Wa bil kalami lan sebab guneman untuk omongan al amdi kang sengaja utawa kang den sejo. Ucapan sing disengaja, terutama ucapan sing ana kaitane salat. Wa bima lan kelawan perkara yufatiru kang batalake masaima ing wong kang poso amdan kelawan sengaja. Di apa yang membatalkan puasa niku ya iso mbatalake salat. Ya termasuk masuknya sesuatu atau sing batalake puasa kan masuknya sesuatu. Ya, sesuatu kan ora kudu panganan. Nah niku. Misalnya pas agak salat terus angop, hal yang kebanteran ora laler masuk ya batal. Amdan kelawan sengaja. Wabil akli lan kelawan mangan al-kasiri kang akeh nasian hale lali. Dadi senajan lali nek akeh ya batal. Niki bab salat, niki bab salat. Nek puasa kan mboten, nek puasa kan lali kan ora batal, senajan sak piring wutuh, anune lali. Wa bi salah harokatin lan sebab telu pira-pira gerakan mutawaliyatin kang nuli-nuli atau berturut-turut. Tiga gerakan sing berturut-turut. Walau sahwan senajan kelawan lali atau krana lali. Jadi walaupun tidak sengaja obah sing tiga kali berturut-turut. Wa bidurbati lan sebab pukulan mufritati kang banget. Wis tersene ketera jelas berlebihan. Misalnya yo ngeblek nyamuk, kayak sholat yo ngeblek nyamuk, nah niku yo batal berlebihan. Tapi yen sithik ya. Ini batal nyamuk. Wal wasbati lan mencolot al fasyati kang banget. Mencolot sing banget dadi beda nek pindah nggih nek geser mboten masalah. Nek mencolot niku batal. Misalnya kaget karena ketiban ula apa ketiban apa terus mencolot, nah niku batal. Wa bi ziyadati ruknin lan sebab nambahi ing rukun fi'liyin kang basa fi'il itu perbuatan amdan kelawan sengaja. Dinambahi rukun. Makanya misalnya sholat jamaah kok misalnya imame lali nggih misalnya dielingke wis tetep ngadeg misalnya. Tapi menurut imam ini memang lali. Kok makmum ngerti nek niku wis genep ya aja melu ngadeg. Nek imam lali ngadeg terus engko diramungke enggak masalah, tapi nek makmum yakin wis genep patang rakaat misalnya. Ya aja melu ngadeg lungguh mawon, nunggu enteni imam rampung lagi mengko le salam bareng ngoten. Niku. Wabil qahqahati lan kelawan guyu latah, ya guyu sing bersuara. Nek mung mesem kan mboten napa-napa. Bi taghayyurin niati wa bi taghayyurin niati lan sebab owahe niat. Sebab owahe niat. Jadi nang tengah salat kok niate owah, nah niku wis batal. Wa bi tarki ruknin lan sebab ninggal rukun siji min arkane salate saking pira-pira rukun salat. Termasuk rukune salat sing riyen iso 13 utawa 17 tergantung oleh gawe rukun wau sing utamane nah digabung apa didhewek-dheweke nika. Au syartin utawa syarat siji min syurutiha sing pira-pira syarate salat. Jadi Oke, nih bang, nggih, sing hal-hal sing batal sholat. Sing pertama hadas nggih. Jelas itu hadas, entah ngentut, entah kencing, atau metu haid misalnya. Tiba-tiba lagi tengah sholat kok haid, ya batal sholat. Nah, menurut mau kejatuhan najis إن لم تلق jika tidak dibuang secara tiba-tiba langsung, nanti tidak diuncal gitu. Ini mau nek kejatuhan najis ini mau nek garing gitu. Jadi ini kejatuhan najis garing, misalnya dengan pundak, apa dengan apa misalnya. Garing langsung diguwak niku mboten masalah. Tapi nek teles ya tetep batal. Sebab nek teles mesti ana bekase gitu. Mbak, senajan misalnya teleke niku langsung gogrok, tapi kan bekase enten. Di misalnya kena telek cecak tapi teles, niku mesti ana bekase. Lah, niku batal. Ora mung batal, klambine ya kena najis, sing jenenge teles niku dadi najis. Nah, nek klambine najis ya copot. Nah, niku. Dene kejatuhan najis langsung diguwak niku ora batal. Utawa nek kejatuhan najis teles tetep batal salate sebab mesti ana bekase. Utawa kejatuhan najis tapi nek tiba kok ning nggon sak, ha niki batal. Lah, arep jipuk angel to. Ora iso dijipuk nek tiba ning kene apa ning nggon apa lah sing ning posisi ngeten iki tiba najis. Sing gampangane guwak niku dikeran diobahke apa dislenthek misale. Niku. Tapi nek ketiba ning nggon sak ya ora iso, mesti kudu njupuk, niku mesti batal salate. Pemenang nyekel, kok nyekel malah nyekel najis, ya saya meneh gitu. Nah, niki. Terus kebukae aurat niku ya batalke salat jika tidak segera ditutup. Misalnya kebuka karena angin, nggih kudu ndang-ndang ditutup ya gitu. Ndang-ndang ditutup, cepet-cepet ditutup. Terus omongan sing sengaja, iki omongan apapun kalimatnya apa mau sengaja, sing penting nggih enten sing ngendikake walaupun satu huruf kalau sudah bisa dipahami itu batal sholat. Atau dua huruf walaupun tidak dua huruf walaupun tidak memahamkan itu wis batal sholat. Dua huruf tapi tidak memahami, misalnya A B kan dua huruf nanti. Tapi walaupun satu huruf sudah bisa dipahami niku wis batal sholat. Nek dalam bahasa Arab niku ana niku. Bahasa Arab sak huruf wis iso dipahami, misalnya ki. Ki kan dalam bahasa Arab ki artinya jagalah. Sing aslinya ora ki, asalnya iu, kiu, if, il, utawa ro, lihatlah. Nanti ro ini maknanya lihatlah, padahal asalnya ir'a, ir'a lihatlah, ini gandeng di i'lal dadi ro. Nah, itu satu huruf dalam Arab itu bermakna karena asalnya tidak satu huruf tapi ana sing dibuang hurufe. Dan niku wis batalke salat. Niku dadi nah, hadas, najis, kebuka aurat, omongan, terus hal sing batalke poso lima, terus makan sing akeh walaupun lupa batal salat, terus tiga gerakan berturut-turut walaupun lupa, terus pukulan sing berlebihan ya yang geblek atau nabuk nyamuk misalnya, kemudian mencolot sing ya jelas sing buruk banget, mencolot lompatan sing banget gitu. Terus nambahi rukun, rukun fi'li, kemudian kohah berguyu sing bersuara, terus berubahnya niat. وبترك ركن lan ninggalke rukun utawa ninggalke syarat. Jadi terus ana 15 pira, jadi agak banyak iki. Jadi termasuk sakjane enten sing ngendikake ragu-ragu niku iso mbatalke salat. Ragu-ragu niku. Misale ada lagi salat terus lagi mau lali dekek gorengan nang meja rung tutupi. Terus bareng salat dia pikiran bingung. Aduh, teruske ora, wis batal salat niku. Terus ora, utawa agak salat kelingan, waduh, jemuran niku durung tak pulungi. Nah, niku wis, nah, iku wis meragukan arep tak teruske apa ora salate, iku wis batal ngono pisan. Ngono nganti owah niate jelas tak bener owah kan jelas berubah. Wong sik ragu-ragu wae iso mbatalke salat. Terus ora, terus ora. Nah, niku wis mbatalke salat. Mergi wis bercabang, niate wis bercabang arep neruske salat apa ngulungi gombal apa ndelikke gorengan. Nah, niku lah hal-hal sing batalke salat ada banyak sekali, guys. Jadi pindah malih hadas, najis, buka aurat, omongan, hal sing batalke poso, mangan, tiga gerakan. Terus memukul sing berlebihan, mencolot, nambahi rukun, guyu sing bersuara, berubahnya niat, ninggal rukun, ninggal syarat. Dadi ana 14. Nah, iku sing hal sing batalke salat. Mungkin enten sing belum jelas, mungkin sadurunge ganti bab niki. Nek misalnya niku ten masjid kan pripun, lumayan kathah niku, Pak. Enten bapak niku ngejak anak. Nah, niku misalnya anak niku kan misalnya enten kacamata ten mriki, misalnya tapi kan mungkin bapak niku nggih refleks nggih anak niku pripun? Gini Bu, nek niki asal tidak lebih dari tiga gerakan nggih, nggak masalah. Tapi nggih niku ya repotnya niku. Malah ana sing model karo gendong barang to, gendong anak barang. Nek niku pripun, Pak? Nah, niku dadi ya kadang-kadang mereka dengan kita kadang agak beda. Jadi itu jadi mungkin dengan mazhab yang lain juga bisa niku. Tapi nek mazhab Syafi'i tiga gerakan itu udah batal sholat. Nah, niku. Tapi mazhab lain mungkin tidak. Nah, mungkin dengan mazhab yang lain, nah itu monggo, mungkin kalau ada menemukan yang itu, nah, monggo. Tapi mungkin katanya banyak niku, katanya sholat mungkin dengan mazhab yang berbeda niku juga engko rukunnya juga mesti berbeda. Jadi tidak boleh hanya satu tok gerakan ra batalke, tapi liyane melu mazhab Syafi'i yang siji campur aduk, niku enggak boleh. Nah, niku kudu utuh nek misalnya mau pakai mazhab Imam Hambali misalnya apa Imam Hanafi misalnya utuh, jadi rukunnya sholat apa, sing batal sholat apa kudu komplit. Nah, itu jadi komplit, tidak hanya satu bagian saja. Jadi sekali satu qodiyah atau satu ibadah utuh itu satu mazhab. Niku kalau mau berbeda mazhab tidak apa-apa. Niku. Sementara niku.